iko dihukum. Hukum. Ya. Ah. Nek ngantek duduhi kunci baru tak kei susu. Nang awang-awang nek. Nang awang-awang endi duduno? Kae iki ana kunci omah, Mbok. Ki apa iki? Nang kene kok ana opane? Pantesan ya Allah. Dadi bosok. Kono kocek. Mo, lah iki ana opane? Lah. Ngantek cepirut mabuk ketek. Ki apa meneh? Lah, Doraemon iki temenah. Lah. Ki ana apa meneh? Lah. Sopo mangan kaya ngene akeh temenah. Jangan-jangan Duitku nang jukuk sira ra. jangan-jangan gemboke nang jero weteng. Ayo. Tak goleki meneh iki. Are. Nanti. Susu barang dinemak. Ngaku apa ora? Ngaku apa ora gemboke nang ndi? Ya kono goleki nek ono. Ngaku apa ora? Ya wis. Nang awang-awang langit. Nang awang-awang ndi? Langit inten. Langit inten temenan kaya niki diblusuk-blusukke. Tapi itu. Sapi tu. Heeh. Walah, lah.